Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing podcast Pak Jaka, Pacelathon Kawruh Jawa lan Kabudayan. Saderengipun wonten episode setunggal kita sedaya sampun nyinaoni babagan pacelathon ing basa Jawa. Kita ugi sampun mangertosi bilih kedah ginakaken unggah-ungguh nalikanipun wicantenan. Wonten ing episode menika kita badhe sinau bab unggah-ungguh basa Jawa, utaminipun basa Jawa Ngoko Lugu. Sugeng midhangetaken. Ana ing bagian sadurunge, awake dhewe wis nyinaoni babagan pacelathon uga unggah-ungguh ing basa Jawa. Saiki awake dhewe bakal sinau babagan basa Ngoko Lugu. Ngoko Lugu iku basa kang nganggo tembung ngoko kabeh. Ora kecampur karo tembung krama inggil utawa krama madya. Basa Ngoko Lugu iku basa kang paling gampang amarga wis dadi basa padinane awake dhewe. Basa iki kulino awake dhewe gunakake nalikane guneman antarane siswa padha siswa utawa kanca sepantaran sing wis akrab. Awake dhewe uga kulino ngrungokake basa Ngoko Lugu nalikane wong sing luwih tuwa ngendikan marang awake dhewe. Basa iki uga digunakake dening wong kang derajat sosiale luwih dhuwur tinimbang wong kang diajak guneman. Pratandha liyane ana ing Ngoko Lugu iku nganggo ater-ater dak, kok, di. Tuladhane ana ing tembung dak jupuk, kok jupuk lan dijupuk. Basa Ngoko Lugu uga nganggo panambang ku, mu, ake. Tuladhane ana ing tembung kanggoku, kanggomu, tangane lan jupukake. Supaya luwih mangerteni, coba disimak bareng-bareng tulodo pacelathon iki. Halo Ari, Kevin. Loh, Dewi, jarene wingi kowe nembe lara. Piye wis mari laramu? Kok wis mlebu wae? Yo ngene iki kadang yo isih mumet sithik-sithik. Nanging kepiye yo? Wis kepengen mangkat sekolah Ya nek ngono ora usah melu pacara wae mengko. Lah, piye to? Upacara kok ora melu? Yo tetep melu. Mengko nek ora kuat nembe wae minggir. Nek ora melu upacara, yo padha wae karo ora duwe rasa nasionalisme to. Wah, pancen kowe iku jos tenan, Dew. Kamangka kancane dhewe kadang ana sing ora lara, ora kena apa-apa. Nek upacara malah etok-etok lara. Tengok ning kelas. Nek ora ya etok-etok turu ning UKS kaya Kevin iku to. Hus, aja terus nyeri, sin aku. Yo. Penting mengko melu upacara lho. Yo, cerewet pancen kowe iki. Wis ya, Dew. Aja kuwatir. Nek kowe mumet, mengko dak terake ning UKS. Iya Ri, matur nuwun yo. Pacelathon antarane Ari, Kevin lan Dewi mau rembug tuladhane nasionalisme ana ing sekolah. Bisa dikatekake yen siswa mau gunakake basa Jawa Ngoko Lugu kanggo guneman. Tembung kang dienggo mau tembung ngoko kabeh amarga bocah telu mau padha-padha siswa lan kanca sepantaran. Kang dadi tandha liyane ana ing pacelathon kasebut gunakake ater-ater lan panambang tembung ngoko. Cekap semanten pasinaon Ngoko Lugu wonten ing episode menika. Dipun lajengaken pasinaon ngoko alus wonten episode 3 nggih.